Ini kelihatan panjenengan Bapak Novi Sukijat. Pinter wonten Lemabang Kalsem Lemabang nggih. Sedherek namanya Bapak Novi Sukijat ya juragan didiran wonten Kalsem Lemabang. Sugeng dalu, sugeng mirsani lewat live streaming. Pak Novi Sukijat. Pinter wonten Lemabang Kalsem Lemabang. Mat penonton. Salam buat Pak Pras Lampian. Sekitar dulu Pak Pras. Salam buat Pak Pras Lampian. Pak malam. Padene yo
iki Mohi aja ate aku bocate gai ya metu ya walasana awak iki ambumu ki aku pengen